Dadi lanang zaman saiki kue kudu perhatian, sigap, siap transfer. Padahal durung dadi suami ya. Durung sah tapi kudu bayar parkir, bayar kopi, bayar skincare. Kadang kudu siap juga bayar patah hati, misalnya ditinggal nikah karo wong liya. Dadi lanang saiki kayak melu seminar MLM. Modal gede hasil durung tentu. Ngatur diomong posesif, orang ngatur diomong cuek, ora bayar diomong medhi, bayar terus dikirane dompet berjalan. Pernah krungu kalimat, kita cuma temenan kok, jangan berharap lebih. Tapi sawise kuwi dheweke ngomong, tapi kamu beda, aku nyaman sama kamu. Alah tobrut. Terus kon didadekna apa? Batir, harapan, apa cadangan? Cintane digantung, dompetnya dibuka. Hubungannya ora jelas, saldone ludes. Ngatur ora oli, ngelamar durung oli. Tapi ngajak ngopi kudu gelem, kon nganter jemput kudu siap, diajak mangan kudu gercep ya. Tapi pas diajak serius, aku belum siap, kita jalani aja dulu. Jalani apa? Jalani kerugian. Rasanya kayak nandur bawang nang sawah uwong, kon sing ngurus wong liya sing panen. Jadi kanggo para wong lanang ya, mulai saiki kudu tegas. Ngatur ya aja, tapi anggar terus dikongkon bayar, coba ditakoni. Ki hubungan apa donasi kemanusiaan, ala tobat.